Dhara kang tau tidak putih kerep sirep kamar sudan sirep kami yang tulak kolo-kolo pada semburik nokho iyo bos kita jangan amulan waroek gegerkan yo lakun ing denesan Trangga Rukun Sari ingkang dipun padhangani dening Bapak Dawir Dipawirya orang ngomong Rio mbah anto iki anggonku salah hagok Raden salah Jiwaraga bisa kasampurnan anggenku hanglar budaya Trangga Rukun Sari ingkang dipun pandhegani dening Bapak Dawir Dipawirya mugi kanthi hamengeti HUT ingkang kaping 81 ugi hamengeti wulan sura ing winginane mengko sageta Angger Boko wonten bisa mriki dadosake ayam tentreme warga mriki mugia tansah kinasihana sedaya marang Gusti kinasihana dening ampunge piyambak
ya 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 os ngaturaken sembah sujud watang ngarsaning Gusti Kang Dwati Maha Kang Suci. Luwatan dene Kakang Kawaan diarari ketemu ser sedulur papat lima ing bancer kang ana ing badan jasmani sira. Anggenipun kula hanglar ing budaya ing dalem kota sapinaning kalis dening sambikala. Ayo ngono kereng. Wayahe anggenmu salah haglek gaden. Salah lu jiara kamu lho. Ayo, ayo, ayo. Yuk.
Iya. Semangkah lakune dening waroke waskitaning jagat amulan Dewa Bathara Denudi. Semangkah dening lumaku dening Turangga Rukun-sari saketa pinaring ana kalis niring Sambikala. Atur sesaji mangke dumawah dumateng Gusti Kang Dumadi ugi nuwun dening para kakidayang ingkang ngersa wonten desa mriki pinaring ana anggenipun hanggelar budaya Turangga Rukun-sari. Semabya kadya lumampahing kembange Wijaya Kusuma sak judha kang manggon mripat kiwa kelawan tengen ing wasana. Tadwa coba wis tolak balik iki sempala. Duh Gusti Kang Maha Agung. Ana jagat kang kebak awet ing budidayane manungsa kang ora nerak garis sing syariat ora wedi dosane kelawan ing walang. Tan wedu araganing jagat. Nugroho saking yang widi. Najanto orang langkai kodrak watone kang kuat ing pola ing gunung kanggo kang katya kang kuat tekate kang ampun rumput ing tansah pinarengan angin para sang bapa nyawiji nuwun marang Gusti Kang Dumadi sagota saken abul anggenipun panuwana ing dalem menika kanthi hajatipun hamangati ulan ing sura ugi hamangati HOT ingkang kaping 8 anggenipun hanggelar Turangga Rukun-sari ing dalem menika tansah pinaring ana kalih ing Sambikala lumampah dalipun pisang ayu kala dening Gusti Kang Maha Kuwasa anggenipun hanggelar budaya ing dalem menika mugi pinaring katentreman tinebena sengkala lan bilanipun mugi nuwun dening Kaki Bagendong Ilir ugi Kaki Bagendong Ilyas
kaki bagodo kang astatoya ugi kaki bagodo kang kedaton sapangunduk mugi anggelar budaya ing dalem kok sageta kumpulane dupa ratus kang ambarane sang setempat gelaran agung niat esok bong kemenyan blebak kuning gulungan jati gulungan kemenan nur cahya kukuse kemenyan niat esok dadaran dumateng sedaya leluhur ingkang katon ingkang boten katon ingkang klimat ingkang boten klimat mugi-mugi samapun Pandhawa ingkang kula sanggeta tansah minaring kula regenge ing sasana pagelaran agung Trangga Rukun Sari wonten isuwun sapangundhup nggih menika Bujang Kuat ugi Sekol Suci Lamsari sapangundhup berkahipun saking Gusti kang dumadi renengga medal saking bumi sageta amberkahi kados menapa ingkang panuwunipun warga mriki tansah kinabala teguh selamat rahayu nir ing sambikala wontenipun sapangundhup tembang telon dicok bakal sapangundhup kanggo nyerap tuwa nyembung tuwa nyerap barang arum sagota ijoro ingkang padha teka sinambung sinambung anggenipun kekancan sinambung anggenipun gedhian sinambung anggenipun seduluran kiwok lawan teken mugi-mugi Gusti wonten katalepan mugi tansah pinanggih inaken rezeki saking sarining bumi ugi berkahipun saking Gusti kang dumadi pepang anggenipun kiblat sekawan gangsal pancer kumarane wonten dinten kalih pekenan basa sasi taun pindhu puput jabung naga dina ingkang sampun dumawah wonten ing dinten malam Jumat Legi punika mugi-mugi malam Jumat ugi tansah pinaringana warga mriki tansah ayem tentrem kalis ing sambikala kinabulna kang nira dadi pradana mugi tansah kinabul karaharjan kinabul nuwun dene para kaki danyang karmika jagat wiwitan kidul kulon lan lor bumi ingkang sampun dipun papan panggani sabentenipun mugi-mugi warga mriki mendut banyu sak kiwa kekayanan sak ceklek ron sak suwe mugi Gusti Allah boten katalem saged pinaringi pangapura ingkang sak kathah-kathahipun sinengga kala singgah ugi semebyar arum gandane kadya lintang bulan dedari sagata mayoriyani dening Trangga Rukun Sari ingkang dipun pandhegani dening Bapa Dawir Dipawirya ana crita misteri Gunung Merapi gerong digawe geger Mak Lampir Raden Sabar sing iso ngedepi kiai basa kacamati amal rasuli elo tenan mardian kok dadi macan gorang gerong kae suarane grandong Mak Lampir rambut timbang suwe Mak Lampir rupa lecil padagel sinem bareng arum arumi pagelaran agung kang badhek dadi wangi kang peteng dadi padhang ugi kala ingkang wonten pagelaran agung sageta nyimpang mangetan mangulon mangidul mangulon ing parane ana bumi pagelaran agung sageta tansah pingayomana gemah limpah loh jinawi tola bala ing sekala dosa bapa kang rakyat tata sesaji kanggo srana pamujan nugroho saking yang widi ya widi
ngabulna kanira dadi pratungga Prajongko Inanda tetepan sugi yuwana kang becik katike kang ora bakal ketara sesati rahayu rukun sari tetep jaya para siswa jasira ngumbarang kara rungokno dawuhe ingsun hentong yer solaha kegladen olahno jiwaraga mapak ana pagelaran agung turangga rukun sari ayo ngono kira Slompret kempol ngungkop kendang reak ketipong ngibal bonang loro to slendro tarompet pelok jaran kepang nyung kelak marake didek macan mangap megap bocah ganong kalian kipra puspa dokan guna reok pranyoto kabeh kepira Aduh ini barang-barang kata kinase menego atur pambuka saking keluarga besar Turangga Rukun Sari para sang bapa sampun nuwun dening ngarsane Gusti ugi nuwun dening para